wau kula mboten ketemu karo Naga Pertala. Terus ketemu karo Rerenggani Sura. Lho, malah ratune. Ratune wujude bubul anu buta sak gunung anakan. Weh. Terus muni piye? Ngeten iki. Citraksi, nek kowe perang karo aku, nek menang kowe, wong semene iki getun kabeh. Mergo wong semene iki padha nonton ki wis ngerti nek Citraksi bakal kalah. Nek Citraksi menang, wong semene iki getun kabeh, gedhe-gedhene do ora seneng karo wayang, tur mesti do gobloke dalange. Dalange pekok, dalange petuk, Citraksi kok menang. Nggih mboten? Ora. Nek kula kalah, Kyai semanten iki seneng kabeh. Nek nganti kula menang, do ora seneng karo wayang, wayang semanten iki mung temumpuk ning jero kotak ora ana wong nanggap wayang. Padha karo kula mateni rejekine wayang semanten iki.